jenang kula nano lali aja lali li ger nek li ngomong nek lojo ya nek li napa li iki ya lanang nek lo ngono ki nek lo wedok nggih jenengan nggih gadah li niku gadah ali niki sulih kula aja dianggap sepele aja dianggap sepele pitutur kalih tiyang sepah sak kloron nggih tole kula mbatena melu hamong ati tansah nggo deli Pakde yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok-ketoken kewala anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula sedaya wangsul dhateng Pangeran Genjing nek sampun dugi titiwancinipun wangsul maler nggih monggo wong ayu bawani Sri Uning mawon Sri Uning mesti katuban Sri
nyanyi ki mbok ya rono aja ning kene. Lah pripun? Ya rada rene lah. Oh, Mosok begitu. tak tone Inggih, kaya Kang urang Mas. mundur. Ya Kaya Mbah Penceng ya ora nyokot kok. kaya Lah, kula urang wedi, Dek. kaya urang kerekan pasta. Ora wedi Mbah Penceng. Wong kaya ngene iki sapa sing ngarep ora enak. Lah engko nek nyokot piye ya, Mas? Oh, ndi lah. Dilat kupingmu. Ketresnan newira ayo dinapiti ning rasa Matur nuwun Pakde Pak Dipanceng.